Aja sampai gerumbul maksudnya. Maksudnya saya tekannya buka royokan kalau mau. Ora, nek sing royok ora, nek mau enak ya enak coba kok engkel ngono aku ki ngono. Butek kalau engkel ngono kuwi aku ki ngono. Kok dhek aku kan dhek bingung ya. Ora, nek mau enak ya enak. Aku ngerti lah nek ora royokan. Samare lah ngumpul kok gaple nek ngono. Matamu to apa iso gaple jenenge. Lah maksudnya nggih juga malah kunjung ngantuk. Wis gak mikir. Iki poso lho, Dok, poso. Iki poso posisi. Iki kok gak kuwi. Lah yo aku ngerti di sak desa dipencar memang aku ngerti benape gak gaple nek ngono. Ngono yang biar kuwi. Kalau gak enak iki mantep kok. Dewi nek gak tidak. Gak Wis niate mangklak. niate